bo popul bo pilih badhe kapareng beksa. Monggo ibuke ora apa-apa. Nek teke dibantu dok ya. Sugeng rawuh Bapak sugeng sekalian Ibu. Apa sliramu ra pirsa sreneng ati tuwa rasa tresna. Apa sliramu ra krasa kangenku iki tanpa upama. Ayo nduk Mel. Tak kira ono andekan yuk. Rasane ati. Spesial untuk Bapak Mul sekali nyebut cik. Yen bengi ra bisa turu tansah kelingan. Apa ya Mel? Wong gagas. Aku ora bakal lali amang suwe utan deres sangkakan ke nanging aku kangen sroning ati. Bapak nembang nggih njen njen suwe ya Mel ya rada kepleset ora apa-apa. Monggo beksa. Monggo Sandra pesona ingkang dipun paringi pinipun Bapa Tulus saking latar Taman Mini ya Dok ya. Lagu spesial untuk Saibul Ajat Bapak Mulyadi sekalian Ibu. Mungkin saged dados renane bekali sampai saya nggih Pak Mul. Mas Sugeng kalian Ibu, Mas Surati. Kinane opo sliramu ra pirsa sreneng ati tuwa rasa tresna. Opo sliramu ra krasa kangen atiku tanpa upama. Nganti aku kangen sroning ati. Hae ayo nduk Mel nang gone Pas Mul. Pengantene Mas Putra lagunya apa? Thank you.
sembah nuwun dumateng keluarga agung Bapak Mulso Ibul Hajat.